Kang Mas, aku ora ngremehke marang wong lanang semono kaya aja ngremehke karo wong wedok. Aku ngendikan karo Pak Ahmad kok terus ning ngremehke aku yo keteng mriku aku. Kok ora melu-melu kae? Ora melu. Ora daftar kok ya. Ora. Kowe kudune iso kudu luhurke ya ning wong wedok. Kowe nak ya duwe ibu to. Paling ora ning wong wedok iki ya kudu wedi kowe. Tegese kowe iki karo wong wedok ki menghargai. Aku Mas aku ya menenge tak idoni lho kowe kok Menghargai. Menghargai. Regane piro? Regane piro? Tepuk tangan buat Jeng Eka. Seragen Seragen, Jawa Tengah. Barengan. Terus kekilan. Kaliane. Bo aja ngece. Bo aja ngece. Lamun ngece. Lamun ngece. Kawalet tempe burine. Kaliane. Bo aja ngece. Pisang kas. Lamun ngece. Lamun ngece. Kawalet tempe burine. Piye wong kon pisan kan? Ya rencang-rencang ki jumbuhke karo Lah ngapa? keadaan. Ngapa? Kowe sing ngadeg mau. Hah? Ya toh, wonge sakmene dhuwure, dadi paling ora iringane ya dawa. Ayo. Gandeng aku ya gur sak pundakmu, dadi ya wis iringane cukup cendhek ngono wae. Dadi dijumbuhke. Kok njur tekan semono. Ngono lho. Kyai iki ngerti kok. Ayo. Wilujeng dalu. Pak Ahmad. Sugeng dalu Cahayu. Salim riyen kula wonten wingking panjenengan. Oh ngaten. Injih. Sehat selalu ya. Pangestunipun. Seragen apa kabar? Pangestunipun saya panjenengan pripun? Padha kanthi wilujeng. Alhamdulillah ngopi ngalami. Sing baku engko yen kondur salam bekti katur paran para ing Seragen. Inggih. Jawa Tengah tetap menjadi kebanggaan Nusantara. Amin, amin pangestunipun. Ya ora ono alangan apa-apa to, ora ono banjir, ora ono bencana alam apa-apa. Mboten enten alangan sawiji napa. Iya, kaya ngono kuwi sing tak suwun. Sing sambi kala. Inggih, Pak Ahmad. Seragen Temanggung. Inggih. Seragen Temanggung. Mugi sedayanipun sami wilujeng ora mertanggung. Ora mertanggung. Leres. iya. Kula sowan mriki wonten ing Kemang Kalimanggis. Kalimanggis. Ndereke panjenengan. Iya. Kalih rencang kinasih kula. Iya. Mas Gareng Widi. Iya. Piyayine saestu tesih muda. Jewa, iya Jan- to aku. Seneng marang budaya. Iya, cah kondang. Seni Indonesia tansah dipun rungkepi. tenan. Dasare piyayine ya blater, grapyak ning sapa-sapa. Nah, kuwi tenan. Sopan ning sapa wae. Tata kramane. Tata kramane genep. Dadi kok ora mungkin arep tumindak sing ala ki ora mungkin. Kowe iki dadi apa? Piyayine iki Kowe iki dadi apa lho? Wong ana bage binage apik-apikan kok njur kowe malah buanyaki ngono kuwi ngopo lho iki? Dadi apa ngono? Pak Ahmad. Iya no Cahayu. Kula wau sampun ngalembono kali Mas Gareng. Olehmu ngalembono kepiye? Wis piyayine cah nom Nah, sopan. pancen isih nom. Lah kok ning mburiku kaya ngono kuwi rumangsamu apa? Sia-sia kowe karo. Wis sia-sia karo aku saka Sragen rene lak yo ndereke Dongkon Pak dok Ahmad. kene. Loh, Sesarengan aku saka Wonosobo ki mrene ngopo? Lah ngopo? Lah arep ngopo ning kene? Nah aku lak ditimbali Pak Ahmad terus ndereke Pak Gudel. Lah kowe sing nimbali rene sapa? Sing mbek aku sapa? Loh, sampeyan Ora iso kapan? Loh, sampeyan nelpon aku kok. Ora ono. Halo, Reng. Tanggal 29 Solo ora? Solo. Nah. Aku mayang ning Kalimanggis siap. Lah lak nyukur ngono to? Oh. Mayang ngabari mayang to? Heeh. Lah terus kowe celonengan gareng ini ki sing akon sapa? Sing akon kowe sapa? Pak Ahmad tak pun ngendika kalih wis, kula. heeh. Mbak Eka mengke tanggal 29 teng Kalimanggis kula mayang panjenengan dandan sinden kula diderekke mang sindeni nggih. Oke, kula budal. Lah iya. Pak Ahmad le ngebel kowe piye? Halo, Reng. Oh. Ya. Halo. Ya. Nganu tanggal 29 Solo ora? Solo. Aku mayang ning Kalimanggis siap. Lah nyatane aku manyang nang kene ora? Heeh. Ayo wis. Lah terus kowe kok dandan celonengan dandan gareng ki lho? Aku mung njaluk pangestu lho kae jane. Dongakno aku paling sehat wong getes masuk angin. Tanggal 29 aku mayang nang Kalimanggis. Lah Terus aku keterangane karo sapa Pak iki? Lah sing mbek aku wis sapa ora ono. Nek Mbak Eka cetha glo. kon dandan Mbak Eka sinden. tak aturi rawuh nggih. Kon nyindeni Pak Ahmad. Aku nyindeni.
Lah kowe kok ngantek celonengan wong dikabari Pak Ahmad Mayang ae kok ngantek ngono. Lah aku wis kadung koyo ngene terus kowe keterangane piye aku bali aku. Ampun. Ora ngerti aku. Kene ya gur melu kono kok. Ya wis ora apa-apa, aku tak ider apa jenenge gerdos 2000. Lumayan. Wis tenang Jadi pokoknya, sia-sia. tenang kok karo Pak Gudel wis dipikir. Heeh. Bakare engko dikei khusus karo awakmu. Apa? Kanca-kanca lak mau ya wis dikei tali ase. Weh. Kok jenengan jare ya nek pas nggon wektu pas goro-goro kok arep disawur engko. Anu sing dikei bebungah kuwi lho dibebungah diwehi tali ase. Sawer. Disawur. Sawer. Oh, Ora kak disawur. Sawur iki sawur kembang piye. Disawer ya, disawer. Kok disawur. Ora kena sembrono. Ya kowe iki ora kena sembrono rumangsaku apa? Awake dhewe iki ning kene iki kudu tetep. Awake apa ya karo ndase barang? Ya mesti awake sandase. Lah iya. Paling ora iki kowe arep ndongake warga masyarakat kene apa sing arep dikekke warga masyarakat kene? Wong kene iki rene arek golek kok arep dikekke. Ki ayo kowe ki wit mau ora cetha kok ring iki Ngerti geneng. kok ora kowe iki? Ya maksud sing arep ndongake warga masyarakat kene apa? Aku ndongakne awakku Dongake ora awake dhewe dhuwur kok. ora dhuwur-dhuwur kok. Ya maksudnya warga masyarakat iki piye ngono lho. Masyarakat yo wis ben Wis ngene ben ngene ae. wae, lah mbok kapake. Ben sehat, bagas waras, ora Wis nek alangan apik-apik apa-apa ngene. wis ngene sapi. Mbok kapake Ya iki meneh. acarane apa? Acarane wayangan lho kok badminton Kowe kok piye? mat napa ora kowe iki? Ya maksudku ki kene ki maksud Pak Lurah ki yo piye ngono lho. Lah Pak Lurah yo kena lenggah jenjem ket mau Pak bewedan. Lurah ya pemimpin Kalimangges ket Nah. biyen ngopo urusanmu apa? Apa? Angel omongan karo kowe. Angel rasa Karena digarap. rasa digarap. Pegel omongan karo kowe. Pegel. Pegel yo pijet, pijet. Aku ki angel omongan karo kowe iki angel aku. Kowe iki rasa melu-melu. Mula mau tak kon ning omah. Lah kok meru iso. Kok malah dol kaya ngono ki lho Weh, apa? ayo awake dhewe kudu sing Lah sing iya. bahagia. Kudu Mrene kudu sing bahagia. Bahagia. Kowe wis ndongakne to pisan? Wis aku kok Oh iya. padake. Pak Ahmad, Dalem, Nok. anggen kula sowan saking Sragen. Iya, Nok. Namung saged nderek jurung donga. Iya. Agem keluarga ageng Kalimanggis. Kalimanggis sak mriki. desa. Sak desa nggih. Iya. Mugi-mugi keluarga ageng mriki tansah pinaringan sehat. Bagas waras. Amin. Katahing rejeki ingkang berkah. Lumintu kalis ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Amin ya robbal Iya, alamin. piye? Sip. Lah ndonga iki sing kaya ngono kuwi lho. Lah kon piye to? Ndonga lak yo ngono kuwi. Awake dhewe kan ben supaya panggung meriah ki piye? Ben supaya ne panggung luwih berwarna piye? Berwarna yo iki dicet. Dicat wis dicat ngene berwarna Ya iki. Cet apa tegese panggung iso murup ki piye ngono. ben murup Ya sumet gobong. dibuang, Seneni dibuang. wong kowe seneni wong. Dibuang Mas, dibuang. Masyaallah. Jare kok saka Seragen ado-ado kok ya kaya ngene ya jebul. Piye to? Lah Lah, jare kon ben kaya murup, ngopo? panggung ben murup dibuang kan wong kahanane ati. Kowe iki minangka dadi wong wedok kudu iso ngluhurke derajate wong lanang. Wah, lah. Aku lak ya wis nguhurke kowe. Kowe bakale besok tak pikul dhuwur tak pendem sing jero Kakang Mas. Sawur kuwi mau. Wong lanang wajibane Aja ngremehke wong lanang kowe. ora Kakang Mas, aku ora ngremehke marang wong lanang. Semono lah iki. kok kaya aja ngremehke karo wong wedok. Aku ngendikan karo Pak Ahmad kok terus ning ngremehke aku yo keteng mriku aku. Nganggo spasi no Nganggo ambekan. spasi, Ketoprak. napasmu iki lho. Napasmu iki lho. Diatur ketoprak iki paling ora. Kene nggon ketoprak bumirah barang makne puput ya ora apa lho. Ketoprak ning kowe aja gawe lara atiku. Aku ya wis ngajeni marang Ayo, kowe. sip. Ora-orane kowe Sip. ya kudu Nanging kowe iki ora iso ngajeni. kowe lak ya wis. Lah tak metrunyukan ajeni. iki lho. Minangka wong lanang lak ya wis tak ajeni to Kang Pak Ahmad Wis. nggih. Kok ora melu-melu kae? Ora melu. Ora daftar kok ya. Ora. Kowe kudune iso kudu ngluhurke ya ning wong wedok. Kowe lak ya duwe ibu to. Paling ora ning wong wedok iki ya kudu wedi kowe. Tegese kowe iki karo wong wedok ki Takut. menghargai. Aku Mas aku ya menenge tak idoni lho kowe kok. Menghargai. Menghargai. Regane piro? Regane piro kowe? Lho ki malah nyelangkak. Malah di anu to, kudune iso. Wedi ya. Menjunjung Aku tinggi ya wedi. karo martabating wanita ki Kok iso? menjunjung tinggi. Menjunjung tinggi martabat. Kowe ngerti? Ngopo? Iki lak era kemerdekaan. Kemerdekaan. HUT RI HUT. yang ke-80. Lah iya. Emansipasi wanita.
pahlawan wanita Raden Ajeng Kartini. Rungokno. Dalan-dalan Cut Nyakdin. Kala-kala wis dadi kades ya Bu Kades, Bu Camat wis akeh. Arep wani kowe karo wong wedok. Paling dadi jeneng dalan kowe. Dadi jeneng dalan wong wedok, emansipasi wong wedok. Kowe wong wedok, coba wong lanang. Zaman saiki infrastruktur kuwi wis berjalan dengan lancar. Kowe tekan Seragen tekan kene ngetol apa ora? Ngetol Mas. Sing duweni dalan tol sapa? Wong lanang. Kok iso tekan jalan tol? Ngerti apa ora kowe? Tol, jalan tol, sing duwe tol ki wong lanang. Neng kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti? Kalimangges ki kanggone kelurahan kene apa? Ibu kota. Ora kok bapak kota. Ibu kota, bapak kota ora enek. Ora ono. Ibu jari, bapak jari ora ono. Ora eneng. Lho. Kowe ngerti mau dalan tol ya toh? Dalane wong lanang. Ning bakale dalan sing menuju keindahan surgane Gusti Allah. Semoga keluarga ageng kene bakale teko ning nggon Tiljana. Ngono wong lanang tok aku. Tiljana oke Tiljana. Saiki tak takon, wong wedok kuwi kudune iso open-open wong lanang. Paling ora ya paring ujuan, paring daharan. Kuwi nek daharan, kuwi kudune nganggo lenga ya to nek jangan samu barang nganggo lenga. Mongko lenga kae ngebor. Sopo sing ngebor nek dudu wong lanang? Ayo tak bor kowe. Kok iso tekan kono? Oh iya isine bumi ya, ora enek sing jenenge pakmi. Pami ra ono. Kae isine minyak ke ning jero bumi ya, ning jero donya. Ibu Pertiwi. Kae tapi Ora ning ono jero bapak bumi. Pertiwi. Kok kowe sing duwe bor ya. Aku sing ngebor kae. Oh ya wis entek wis entek. Piye? Iki lemu bantahan piye nok? Mas ya kowe ndek bor. Ha. Nek bormu ora tak lengoni. Amlocot kowe. Amlocot kowe. Bormu natap watu mak tuk mlewat bor. Ora apa-apa. Zaman saiki ora butuh nggo lenga. Embodi dadi. Wong edan. Wong edan kowe. Ayo, piye? Sik ora aku lagi tuman wesiok tutuke nganggo hand body. Zaman saiki, Bos. Paling ora nganggo oli apa minyak. Kok hand body. Nek oli iki ya wong lanang meneh nok padha wae. Lho. Ah. Kowe nek ngasih ngebor sumure sinden sing tengah iki kowe ora bertemu kain body, kayak banyu aki mlocot mesimu. Sing sinden sing iki sing arep banyu Aku wis tau jajal karo sinden sing jenenge Siwi. Piye? Kok Pae ora cukup nganggo lenga, ora cukup nganggo embodi, ora cukup nganggo banyu aki. Lah nganggo apa? Mesti bar mbok uline mak plekupuk Ora lha piye? tus. Sak-sake wae ra. Terus nganggo namu kobong siji ngono kok iso kono muni tus barang. Nggih yo awake dhewe iki ora kena kok padon. Lanang karo wedok kudu saling menghargai, kudu saling ngajeni. Sing rukun ya. Sing Rukun gawe rukun santosa. kaya keluarga ageng kene iki ora iso urip dhewe. Temane lak 80 to ki yang ke-80. 80. Angka 8 kuwi angka 8 sing ora bakal pedhot. Lah pas setulurane keluarga ageng Kalimangges kene ora bakal pedhot guyub rukune. Kaya Pancasila sing nomor 3 kae. Persatuan Indonesia. Luar biasa. Pinter. Nol ya semono uga angkane ora pedhot. Keluarga ageng kene tansah sambung sih kinasihan ora bakal pedhot kasih sayange. Marang seni lan budaya tetep urip tetep kuncara ning Kalimangges Kalimangges kene tepuk tangan kagem Kalimangges. Ngene iki lho, Pak. Dene ket mau ki dame ngono ki ya do kena rungokake laras ora. Nah, mula aku ki jame aku jane iki padu ki mergo ngudarasa mergo lawas ora pethuk ngono lho, Pak. Dadi lawas ora pethuk ndengi yo bar pethuk ngono lho. ha iya ning maksud aku lak yo kangen karo kowe. Ya ngono kangen mbok yo telepon. Ora wani aku wis. Ora duwe HP to? Aku ora duwe HP. Oh iya, HP-mu go bojomu to? Heeh. Wong lanang kok bar konangan HP-ne disita. Ngono kuwi ora dadi wong lanang ora kajen wedi karo wong wedok kowe jeneng. Aku ora wedi karo wong wedok, ning menghargai wong wedok. Nyoh, nek aku kira macam-macam nyoh HP-ne. Heeh. Ngono lho. Oh iya ngono. Dadi kowe tetep jujur karo sing wedok ya. Jujur aku. Tak kira kowe STI, Apa? suami takut istri. Ora bakalan. Bojo kuwi iso ngluhurke aku. Heeh, iso ngluhurke kowe, ngluhur asar magrib isak sok kadang kowe diyasinke barang kaya.
Kayak sembayang. Iya. Iki rumangsaku ngomong Mas ngene. Gareng, Piye? menika atur panglipur keluarga ageng Kalimanggis mriki tasih nenggani jangkep. Mbok menawa iso dadi rena ing penggalih ya Mas Gareng. Sik to. Kowe iki nyapa? Mbah, wong wedok kok. Wong wedok ya kene ya. Driji kok kaya bonggol jahe kaya ngene kuwi. Paling ora iki dawa-dawa ngene iki lho. Oh, alah ya aku ngerti kok guru kok drijimu dawa ngene iki. Lah iki jentekanmu delok. Mambu telek kuwi kira bakul ndok kok kowe. Ayo ngene ana. Ngono ae. Lho kok malah ngene inek ngene iki lho. Hah? Ibuke malah mending inek ngene iki. Lah ya aku ora nyogoki ndok cilet. Sowan wonten ing Kalimanggis. Nggih. Menika awake dhewe ra kena carane nerak marang kabudayan dadi sing apik-apik ya ora kena pan. Sing apik wong jenengmu wis wong loro kuwi wis nama wis menjadi doa lho. Nggih. Umpamane kaya Mbak Eka. Pripun? Eka itu artinya kan satu. Mari kita galang persatuan dan kesatuan. Nah. Asmane wae ki Narya Japa. Terus Widi kuwi gareng. Widi Gareng kuwi- kuwi ana karepe rek. Apa, Pak? Gareng ki bisane megar, ayo dijereng-jereng. Nah, ngono kuwi lho. Anggere dimegar kuwi ya dijereng-jereng karo yoga-yoga karo sinan-sinan kuwi Lah, iso kuwi ora dijereng-jereng ngono lho, Pak. Tegese bisane megar dijereng ki penggalihe. Penggalih aja cok fanatik sempit mergo urip awake dhewe iki sak nusa sak bangsa iku berbeda-beda tetapi tetap satu berbineka tunggal eka. Amin. Lah kuwi Gareng karo eka ki jane kudune rukun ora kok ming do congkrah kaya ngono. Nah, Nah. apa meneh widi iki titisan dewa, Wah, Sang widi. Hyang Widi Gareng kuwi. Wah, Sang Hyang Widi Gareng kuwi titiasane para dewa ya. Heeh. Widi genepe Widi sapa? Widi. Putu ulun. Oh, Widi putu ulun. Iya iya iya. Iki putu dewa aku wis. Nek Eka uget-uget, Eka kan siji. Nek uget-uget kuwi sinden sing ora bakal mati selawase. Lah kok iso? Lah ape dipendem uget-uget. Ape dibacok uget-uget. Ape ditekak ya uget-uget. Kene coba tak cerai uget-uget ora? Lho yo kowe sing uget-uget paling oh. Aku ora uget-uget kok. Masa Tingil-tingil lah. delok Oh, nggih. iki mbok bilih wonten pamundutan. pamundutan apa ke nyun presare Pak Aturi Petruk kae. kinanti sik Mas yo. Kinanti. Nyuwun kinanti sandung. Kinanti sandung ya apik. Monggo pisungsum menika katur para paraga seniman seniwati ana ing Desa Nggih. Kalimanggis. Wah, kali satya nggon seniman nok. Leres. Nggih. Ngelamuk apa dene? Nggih. Gitu. Awakmu sowan kene wis ping pira Mas Gareng? 2 kali. Wah, jan beda karo aku. Ping pira kowe? Aku wis ping aku malah pisan nek. Yo kayak iki ya. Seje karo aku nok. Jenengan Iya. Pak Ahmad. Nah, aku nang nglamuk ku wis ngentekke perawan nglamuk kuwi aku. Tegese anggere do dadi nganten ki sing nyandra ki mesti aku. Pak Ahmad ki yo multi talent kok. Lah ngopo? Yo pambiyawara, MC dalang, Kiai. kiai. Iya. Iki pendakwah iki. Ngantek saking istimewane karo Pak Kadus nglamuk ki wong iki kon mayang. Bayaranku calon padha MC. Wah, wis enak. Oh, sip. Mayangnya calon bayarannya padha. Padha MC. Ora apa-apa. Pak Kadus nglamuk kae kok sing anggar kok. Heeh. Ayo, niki ugi calon Bagong menika alhamdulillah. Calon Bagong. Nggih. Nggih, Bagong Bonde. Ya. Bondan menika. Ngati-ati lho Dan iki mau Mbak Tri wis banyuwaki. Nah, wis ngati-ati. Walah, kowe semromong kowe ta. Nyamari Tri iki saja iki. Ayo. Asalamu
ganti terus engko sambutan terus engko talu meneh gitu dadi. Kok iso ngono iki lho. Kaya mau dadi. Oh kok mau sore wis kinane Iya, metu to. wis. Tapi kan cakepane beda. Iya iya iya. Nah iya. Cakepane ki rak surasane beda rek. Kali manggis nereng kala Gusti Saiki nganu wong iki Terima kasih. panyuwun saka Pandemen Nduk Cahayu Eka. Nggih, Byong. Iki karena bintang yang kita hadirkan di malam ini itu multi talent. Nah, kuwi lho, Pak. Banyak kemampuan yang dikantonginya. Mongko sampean wis ngaturake kinanti sandung, saiki gareng kudu ngaturake uler kambang, Mbak Eka kudu ngasto kendang. Setuju napa mboten sedulur? Oh, sing diteni karo warga kendangane Mbak Eka. Iki Mas Gareng ular kambang. Mas Gareng sing uler kambang selindro wae. Aku lur kambang aku ya. Dan iki suara lanang wedok iso Mas Gareng. Suara ya? putri kena, suara kakung kena. Ditesek. Lah nek Mulai nyuara coba. wedok carane nek teknik-tekniknya apa piye? Dibalik selindro, Gus. Iya lah kayak dukun pijet gonku. Kok jero, aduh. Menika kedah ngagem kudung. Segitunya to, Rek. Nggih, nggih, Pak. Ya aja ora apa-apa. Nyuwun Nggih. walik larase karo Gus Bondan. Lah niki wong selendro kok walik laras. Selindro. Oh ya bener. Wah, jan Diwalik gendere mengenek nasi. Ular kambangnya pelok pas selindro to, Rek? kali. Ya selendro to, Pak. Oh, ngaturke selindro ya. Langsung saut lho, Pak. Saut. Denganane pelok. Nggih. Ngendang. Nyuara wedok Mas. Dites coba sithik wae. Nyuara wedok. Matete songo, Gus. Moji. Moji. Ya, coba. Moji. Momo ji. Momo jiji. Aduh. Kayak suara apa? Suarane motor. Ayo nonton. Ayo mlayu. Motor mlayu. Iki suara apa? Ki lho padane gamelan ki lho, gak iso. Mah. Moji. Momo ji. Kayak suara apa? Kae suara motor. Aku tak ngendang ya. Ya. Ayo dikendangi. Seneng aku wis ngene. Lenggah manis kene, Baranggono ki lenggah manis kene. Injis. Aja jagongi Hardoto. Aduh, Hardoto ya mbok jagongi. Kuwi Jara Sandra, ora sak-sak itu. Awas, kendangi. Injih, Mas. Ngono ki mbok menawa sikile barang enek teknik dibenggang di. Wonten lah niki. Oh nek ngono ki dadi wedok. Dadi wedok. Maksudnya suara putri ki ya kena piyanyine kakung bae ora sanjung melu kemenyeh ki ngopo. Lho niki tak kempit lho, Pak niki. Niku teknik Pak Dalang. Oh, teknik. Teknik nggih. Dadi nek nyuara lanang benggang. Bengkel. Oh, coba to suara wedok sithik wae. Moji. Nek lanang. Moji. Oh iya. Wedok. Moji. Lanang. Moji. Lanang wedok bareng. Ya ora iso lanang wedok bareng. Lanang wedok bareng iso rek. Piye? Gilane ora. Wes siap. Sampun. Ora. Arep dites sik, Pra. Dites. Dites kendange lara mripat. Tak. Get nganu mikir digojeki mik get. Asisten gareng kudu sing. Yayi putri kok wis kabisane werna-werna to Mbak Eka. Oh, gareng grimis kowe. Kendangane ya kok oleh. Wes kendange dites. Tak dugang. Wah, pinter. Weh, doge sithik denge. Ha. Ya. Pak Kerto. Wah. Pak Kerto tuku kertu. Wah, tepuk tangan buat Eka dong. Saiki. Saiki reng. Pak Bambang. Pak Bambang tuku gedang.
Gedange tugel-tugel. Pak Bambang kecem. Lha kuwi ngopo kuwi? Jiglok-jiglok tugel ya. Pak Bambang kecemplung kedung. Pak Bambang, lha kuwi ngopo kuwi? Glagep-glagep. Wah iya ya. Pak Bambang kok mesake men to Pak Bambang. Ayo Pak Bambang misal. Sing simpel wae nek ngantek iso ki anggaranku dalang PN. Tenan. Nggih. Pak Bambang cukur rambut. Lah iki lho. Pak Bambang potong rambut. Nah iki genah. Sik. Ora ngajari Aku ngono. maido iki, Pak. Maida saya Aku suka masa kok maida. senani wong. Kuwi iki cukur rambut. Potong. Rambut nok rambut. Rambut. Kuwi dudu rambut. Lah apa? Kuwi iki jempol. Lah ya jempole nek rambute. Oh iya. Rambut ning dhuwur kan rikmo. Ngidon sithik kan enek alis. Alis. Terus ngidon Idep. sithik. Brengos. Idep sik ta? Idep. Terus enek kumis ngidon meneh. Jenggot. Ngidon meneh enek jenggot. Terus medun meneh enek. Simbar dodo. Nah, simbar. Terus mudun meneh kuwi enek. Aku lali rong sinau ndek iki. Tulung dep. Ah, enten wulirong barang. Nggih. Congros. Tungglep. Apa? Tungglep. Tak Yo. lande itu deh. Wis ayo kowe gak ndang nyendekno. Aku nyeneni ya. Lur kambang Aku iki. ya manut ae kok. Ya. Malah mejeti sing ora mestine dipejet. Moji. Blandrengan menika, Pak. Bladekan Iya. pinten-pinten dinten. Sinden laris Menika kok. Sinden nek laris. Bendino kok. Wong urip ni. Iki nek nggonku sindene Bu Sri Kentos ngene iki. Nek kene ya ana ning aku rawani le matur. Ya. Niki sinden puput. Ya Puput puput sapa? Puput dek mrono sithik. Pujiwati ya. Monggo. Becik apa wong urip ning ngalem ninggal Ya ora maido wong pancen sinden bendina dikebrok. Wong pancen
pancen sinden menika dipun kersakaken keng garwa nggih ngenten niku. Nggih. Napa? Kok sajae eri ngono ki kudu ngombe obat pelega tenggorokan kowe. Ngapa coba yo ditokke sik anu Iki sone mipil mati, mau ora ngerti kowe. Iki asine iki sone mipil mati. Coba yo mbok yo di nganggo ditokke sik nganggo watuk apa piye? Iki tenan wis pol iki. Alah malah jegok. Padha iki girik kowe. Dehem. Nah, ngono lho. Iya. Tenan aku ora metu. Aku ora metu. Mak koyo Mbah Min aku. Wah, sindane sewengi suarane abak kok. Napa? Iki wis Sinden patok niku. sapa sing arep jalena ngono ae. Suara kakung ora apa-apa, suara kakung ora apa. Murih anu gayenge swasana tak bajutke podang kuning ya. Ah, iya. Bum. Aku impun mboten medal. Pangapunten jemen mboten medal. Wis ra iso metu. Mboten medal. Ora metu ya diwakilke puput, ayo diwakilke puput. Mun kantun angin tok ming pes. Mun sepuh Ora apa-apa, alon-alon ae engko nek anake tangi. biasanya langsung pindah kene lanting istor. Diwakilke puput wae. Diwakilke nggih. Ya, ya, Menika Put. Dek Diwakili, Put. Putra kaloran niku asli. Kula asline ngeten iki Pak suarane Pak. Iya. Asline Percaya, ngeten. Nom-nomanmu mbiyen. Nom-nomane kula. Suwe Podang kuning. Iya. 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 Luyuran tanggoleki sing tak sayang. Mobang mideran barku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane yen nganti yo kang nyawang. Si podang tak kawang mencok ning pang. Gancangan tak tindik saka katuwan. Sarawi ngoceh. Sarwi ngoceh. Kae kasuwun mbok kajengite. Podang kuning agawe pikirku kuning. Yo seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga kakon uget-uget.
bakal adik kawangian yen si podang andudut antem ora mandra mandut atiku sang saya ndok seranane sun sanani sun katulute sampun matur nuwun Pak Ahmad keterima banget iki wis tepuk minangkani tangan kagem Mbak Ika uget-uget. sing dinteni karo Margo lan Pandeme. Ngono lho. Multi talent. makasih ya Mas pegel pora tangane oh iya Nah, niku asistene kula niku. asistennya jenengan oh iya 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 Ya. oh bagus kene karo asistennya Waton bloko. ora aku tapi milih Bagus kene karo asistene ngono ta, nembeli ngomong. Oh iya. Walah. oh iya aku tidak bisa bohong aku tetap ngene padamu Piye piye piye. Iya. Kan ku jadikan permaisuri. Oh sayangku. Oh cintaku. Awak ulo. Rai goreng. Iki lagu apa to Upama kowe do sambung tresno ngantarane Gareng karo Ikake ya Apa, Pak? sing dukung akeh banget. Siap. Aku dadi wong tua ya mung titip pesan. Piye, Pak? Engko nek arep proses ya ta. Iki umpama aku karo Mbak Ika iki Iya, dadi Pak. tenanan ngono to, Pak? Heeh. Anake mesti apik tenanan. Mbah mesti nurut. ya anake turunan Anake nek umpama aku karo kowe iki, Piye? sesuk metune anake iki Heeh. dedeng cilik terus ireng putih ana buntute mesti. Kok njero Sewi zebra masa ada dhewe ndek anak zebra Lah apa dhewe padha cilike ngono. oh iya paling ora yo ireng putih iki aja zebra to Apa? lek cecek Iya. sisan mosok yo menungso ndek anak zebra Awake dhewe kudu sing klop ngono lho. oh sing klop iya to kurang piye to awake dhewe kurang piye lho tresnoni aku karo kowe iki Wah, dah. Aku nek dadi bingung aku tenan aku ya. Kowe ngatasi Joko karo Praman ketemu kok mung do congkrambok ya akur memadukan. ini salah visi satu dan misi. kita memadu kasih seperti ini Oh, ngono. nek gur aduh gantenge sayangku Aduh, cantike sayangku. pun biasa Biasa, Pak. wong kita itu nek mesra-mesraan malah saling kaplok mengkaplok kok Oh ngono. nggih Ayo layakno aku wis. kae suara apa Kae swara motor. ayo nonton Ayo mlayu, ayo mlayu. motor mlaku Hooh. tangga Gareng Eka, danane ngene apa gelem kowe tak foto? aku gelem Kok njur tekan kono. puasa Sinden zaman saiki nganyelke tenan, Pak. Kok Iya, Pak, blangkrengan pirang-pirang dina iki kaya tri ae meni. Monggo Dek Tri. Anu bawa ngono. Boten saged. Kaya puput barange wingi ditakoni, "Ayo Put, bawa." Boten saged. Ah monggo Mbak Siwi jeneman. Boten saged. Ayo do madang. Ayo, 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 ayo. Padha wae. ayo ben sehat kok ya Witen awake. Agustus tanggal tuwa isih do duwe swara ki rak matur nuwun. Ora, barang kon nembang do, barang kon nembang. Pripun boten saged. Barang kon madang, ayo kayak madang. Ayo, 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 ayo. Ih, sindang sing jenenge Tri iki sesasi tanggapane nek tak etung kuwi enek ping 60. Lho. Kamangka tanggalane gur 30 lho. Teri iki berarti sedina loro. Sedina awan bengi engko sik Masya nek Allah. selo awan kecampur sarinan. Engko sik bengi sadurunge wayangan kuwi enek wong babaran ditekoni disindeni ya. Ning kalah karo tanggoku. Piye? Job sedina iso ping 5. Yo aki yo wayangan. Ya ora. Tanggamu kuwi gaweane apa? Muadzin, Pak. Oh muadil. Sedina ping 5. Sing kiroah kae ning masjid kae yo tanggomu. Tanggoku. Ah beda nggonku. Lah piye? Kaset. Ayo wis distelke ya. Sampun menika. Mbak Ika Ya, pun ya. mendang pun dilegani. Wis Matur dilegani nuwun. iki sing dinteni warga pancen ya kuwi. Nggih. Dene pamundutan tembang kuwi ana bernapaskan perjuangan ya kuwi caping gunung. Lah. Lumantar radio celuk sing katemben tak tampa. Nggih. Pak Dalang salam buat pemirsa dan pandemen jagoan Neon TV. Oh, iki di streaming to, Pak? Ya. Streaming jagoannya. Tidak lupa salam bakti kami kepada rekan-rekan LLJ Audio Cendana yang luar biasa sukses malam ini. Mas Trimo LLJ Sone Reng. Nggih, Pak. Matur nuwun. Ono live streaming kau uget-uget. Enek sing sapa Mbak Tuk saka Bojonegoro ngersake lagu kangen juga. Nah, monggo dipinangkani. Arep apa sike, Pak? Layang riyen mbok menawi pamundutan Derek, saking derek. keluarga ageng Kalimanggis mriki. Oh, niki to, niki to. Layang mau di tip ke aku.
Pacanen ndak apa-apa. Ya iki tak macane. Kowe pacanen duwike kek aku. Nah, wong lanang ora oleh nggo dhuwit. Lanang ki ora kena nggo dhuwit. Pedaringan ki wong wedok ora. Wong wedok kaya ngono. Saya tetakon, nek sapi ki unine piye? Sapi ya unine moh. Ngene. Piye to kuwi? Eh, Kowe wis tau nyekel duit 100.000 52 Brong. wis. Wis tau? Wis. Ya wis kene tak keke sing urung tau. Kok do adu kepinteran ki ngepite ki jan. Ngano, Kak. Nek umpama kowe milih dicabut duite apa cabut nyawane milih apa nih? Aku to. Aku milih cabut nyawane wae ora apa-apa wong KTP ku seumur hidup kok. Aku ora mungkin mati. Uget-uget kalingan ora? Wis PN kono wis. Tak macane siki. Macane ndi? Sing bener kuwi tak wacane. Iya, Pak. Maksudnya surat iki pacanen ngono lho. Lah ya tak macane kene. Nek tak macane ki kliru. Lah piye? Sing bener kuwi tak wacane. Monggo. Maksudnya ya kowe iki sing maca ki kowe ora apa-apa. Lah ya piye kene tak macane kene? Nah, mulai coba iki surat tak macane ya, Reng. Coba surat iki tak macane, Reng. Ayo kono. Bener kuwi? Ayo bener. Wah. Yo Macane piye? Macane piye? Balik nggon aku ya. Nah, Mbak Ika Kutuget. Iki langsung wae iki. Lagu Sesideman Saking Pak Panitia. Sesideman saking panitia. Nganggo dibawani Mbak Eka monggo. Pak sapa iki? Pak Kirman. Pak Kirman. Nah, Pak Kirman ki wong sing ora tegel karo kanca-kanca. Mikir teman. Kirman. Oh iya bener. Pak Kirman. ayo. Tetep mikirke kanca-kanca. Seje karo Pak Kirmah. Apa kuwi? Kirman niku Mikir ngomah. nek iki Apa? kirek ya. Sun ya. Sun ya. Oh, ora ngono to. Suwun ya. Oh, aja ngono to. Aku- Nesu nyaput to kok. Kirek ki ya apik to, Reng. Kowe iki Piye? Nek donekke kirek aja lara ati, Reng. lah ngapa? Kirek ki mikir sing darik-darik. Lho, mikir sing darik-darik. Lah padahal kok kire mbok ora ana kewan liyane apa, Pak? Ya maksudnya ki nek Pak Kirman kan mikir teman kuwi contone apik ki ngono kuwi. Ayo rek, iya iya. Iya, Pak, iya, Pak. Oh, rek ta. Iya iya. Bawa saka awakmu. Wiwitane warok samanti man ono iki. Dudu ya? Itu. Wiwitane Wah, jos. anderek sang pake Oh, nek ngetok kekiatiasane Suara kok kaya ngono eloke lho. Hebat. Kamu kok Isi. isi Institut Seni Indonesia Solo. Karto Isi Solo gelar SSN SSN Sarjana Seni Nasional. Anggo nasional barang kaya TV SSN yo. Wah, luar biasa. Karawitan aku. Karawitan. Karpe Priya bagus kang olah budaya Pinter. Aduh, pintere Mas Gareng. Sok nek gede dadi apa? dadi maling. Nek gede Dadi kok mantri. Mantri, yo, yo. Mantri besok nuntik sapa? Nyuntik kowe. Kok nyuntik aku apa lara? Aku dadi mantri. Dadi mantri. Terus nambani iki. Lho iki apa gendeng kok? Lah omong dhewe sauri dhewe kok. Aku Pancen kok dalange ngelak-ngelak ngono kuwi kok. apa? Kowe Sowan menyang kutha gedhe
Mbak Eka yo SSN tadi. Aku Eskar. Eskar. Sarjana karawitan. Karambol. Karambol. Tiwas wis tak. Kowe wis tak lem lho kowe iki. Iya karawitan, pangestumu. Eskar. Eskar. Beda karo aku ya Eskar. Kok ya Eskar? Apa? Sarjana roke. Karaoke. Sok seneng ning Bandungan. Aku lah, latihannya larang lho kae. Ono tulisan mlakune barang. Perono karo Pak Es mesti. Ayo. Iya. Bantara teruskan yung yon selendang kuning. Oke. Kang saking swara kurang parmoana ning wasis ngono tunggone Pak Petruk ki suaramu dimatke. Mergo Mbah Petruk ki full power nang panggung ngendi wae, masalah di rumah ditinggalkan mesti full power. Kuwi Pak Petruk kali manggis. Wis dijagalke wedhus barang coba. Wah, tenan. Jagal tok ra. Lah, bedane kowe karo Petruk ki ana reng. Apa? Nek gareng ki mau wis metur sing bisane megar kudu dijereng-jereng. Nek Petruk pet wong ki kudu pet kuwi mepet, ruk kuwi tegese ya kuwi Petruk kuwi adine gareng. Ora wae truke iki apa? Ayo pet ki mepet, ruk ki tegese. Ruke napa? Petruk ki adine gareng ngono. Kakangne Gagong. Oh, mepet jeruk ngono. Aku wedi to. Ayo. Ngger muni ruk kuwi. Kajut ki ora? Anggung marang Bendoro Dia Sulistya pijer ngincangake alis. Mbak Eka bisa mengincangkan alis enggak? Coba ayo dipraktekkan. Ngincangke alis. Ngincangke alis ki piye, Nok? Lah menggerakkan alis lah ya bener ke ta ya. arah ke atas ta. Nah. Ngono ki ya. Ngaten. Ah, iki jeneng ngetik Ngono utawa terus wae tekan engko. Liwat kencange alis. ya aja. Sing kira ora gareng malah getuget melu kira. Kuwi bahasa kode utawa sasmita. Oh ya sasmita ya. Ngincangake alis. Aku dek ngene. Apa? Lewat ngarepe Karang Taruna ganteng-ganteng mah mripatku sauri wedi ya. Ya. Terus tresno sesidem. Yo kanca pengrawit pangudi budaya. Jumo pimpinan Adiko Siwi. Matur nuwun. Dereng e. Oh, urung ya. Sidakno ya. Luweh becik pat penono timbang pisan lawan jas resnya nagre wangi samudra
liwat kincanging kalesmu kuasa anggadang rasane ngatiku senadyan wes lingsir yo aku bisih mampu nglakoni slamu monggo kowe gunung senadyan bocah gunung kaduga arep jiwa rakyat kumpul kurang kehormatan mamprung rubuh karep pinjung Biong Janduk. pripun dalu menika sansaya gayeng nggih Wis sarwa teka. sansaya isu sansaya sing mreksani ora wegah Iya nak. sik sansaya gayeng ditenggani ibu-ibu bapak-bapak keluarga ageng mriki pripun raos panjenengan Rasaku jan kebak rasa syukur matur nuwun ya iki semangat NKRI yang ke-80 semangat 45 ki yo ngene iki no. ya wong nek ditenggani iki jan ya wis kaya kesiram madu saupamane iya. kula karo panjenengan nyambut gawe tansah ketok semangat ngono lho tenan no iya. dadi awake dhewe iki nyambut gawe iki Warga ki nek ponyon yang budaya, nggih warga ki nek demen yang budaya sing ngadiluhur. Ayo. ngapa to Mas Lah kene ki ngenteni ngene kok. lah sing ngangkon ngono sapa Iki manut lagu. Tak tudeng tungsut. Iya. oh Kowe mek ngomong paseten ngono aku omong ae kesuwen gringgingen gringgingen aku. Iya. Gringgingen aku. oh lah kaya luwak Kowe ora bagus Wong Joko karo Prawan ku ming do udur wae wit mau ora. lho Joko karo Prawan ra oleh udur Ora ya. ayo. piye nek awake dhewe ngene Oke. Iya. Oke, yo mingine tak ya? Ngene. Mingine ngene tak ya? Iya. Ora apa-apa aku. Lho aku sing tuwek lho, aku sing masih wong tuwek lho nek muni karo Puput ngene ketemu lho. Hei Puput. Lho. Wong ngene iki lho kok mung do weker iki mau ora. awake dhewe engko ya plek ngono ya Yes, plek. nah Oke, krungu ora? Iya, Kuwi iya. plek gak pisan. Kok nek nganti plek-plek ning bola Bali. Wis, aja Ya, takon aja. dosa. tegese saking lekrep ketemu Lah, ngono piye. plek Nah, kuwi gak pisan, Pak. nek pamane krep terus Wah. deh Wah, Kok sing jos. gareng edan Kowe kuwi ta. mbok do sing ngakur, mbok do sing mesra. lah niki wong nggih pun mesra kok Ya sayo. Neno. urip ana kutha gedhe pemesak tukoke pemasak isine Bun. kame apa-apa wae senadyan sesideman Mas kasumbadan
Aku